Sugeng enjing para putra. Wis piye kabare dina iki? Muga-muga kabeh padha sehat nggih. Nah, ing dina iki awak dhewe bakal nerusake pasinaon bab 8 nggih basa Jawa bagian ajar nulis. Nah, ajar nulis kuwi tegese belajar menulis. Saiki delengke kaca 106. Awake dhewe neruske kaca 106 nggih tekan 107 108. Nah, saiki diwaca kaya biasane karo diterjemahke nganggo basa Indonesia. Judule irah-irahane griyanipun Bima, kuwi tegese rumahnya Bima. Punika griyanipun Bima. Ini rumahnya Bima. Griyanipun Bima majeng mangidul, tegese rumahnya Bima menghadap ke selatan. Kidul griya wonten margi ageng. Sebelah selatan rumah ada jalan besar. Marginipun rame sangat. Jalannya ramai sekali. Kidul margi wonten lapangan. Sebelah selatan jalan ada lapangan. Bima remen bal-balan wonten lapangan. Bima senang sekali main bola di lapangan. Kilen griya wonten wande. Sebelah barat rumah ada warung. Punika wandenipun Bunarti. Itu warungnya Bunarti. Griyanipun Bima ketinggal padang lan resik. Tegese rumahnya Bima kelihatan terang dan bersih. Saben kamar wonten cendelanipun. Setiap kamar ada jendelanya. Untuk apa jendela? Jendela itu untuk keluar masuk udara dan juga sinar matahari. Joganipun ajeg dipun saponi, lantainya selalu disapu. Meja lan kursi dipun sulai. Meja dan kursi disulai atau dibersihkan pakai sulak. Boten wonten sandangan pating slampir. Tidak ada pakaian yang bergelantungan. Saben dinten lataripun dipun saponi. Setiap hari halamannya disapu. Uwuh-uwuh dipun besem. Sampah-sampah dibakar. Dibesem kuwi diobong utawa dibakar nggih. Keluarganipun Bima pancen resikan. Keluarganya Bima memang suka kebersihan. Saben dinten reresik sesarengan. Setiap hari membersihkan lingkungan bersama-sama atau bersih-bersih bersama-sama. Griyanipun ketinggal resik lan asri. Rumahnya kelihatan bersih dan indah dipandang mata. Nah, iki mau bab ajar nulis wacan griyanipun Bima. Nggih. Nah, bubar iki para putra mengko banjur padha latihan nulis,nceritakake meneh apa sing ana wacan kuwi nganggo basane dhewe-dhewe. Nganggo basane para putra dhewe nggih, dadi ora nyontoh persis ngono. Critakake nganggo basamu dhewe. Nah, saiki diteruske bab basa krama. Kaca 108. Para putra mirsani utawa ndelengke 108 ya. A. Digawe basa krama. Saliyane awak, lingkungan uga kudu diresiki. Basa kramane sanesipun badan, lingkungan ugi kedah dipun resiki. B. Lingkungan tegese panggonan sakiwa tengene awake dhewe. Lingkungan tegesipun papan sakiwa tengen awakipun piyambak. C. Lingkungan kang resik katon asri yen disawang. Lingkungan ingkang resik katon asri yen disawang ya. Padha wae kuwi, mung kang digadah ganti ingkang. D.
Jogane disapu saben dina. Joganipun dipun sapu saben dinten. Terus kursi lan meja disulaki. Basa kramane kursi kalian meja dipun sulaki. Ya. Tak baleni sing C kuwi mau yen kuwi sik ngendika bapak utawa ibu, lingkungan ingkang resik katon asri menawi dipun pirsani. Kuwi yen sik ngendika bapak utawa ibu utawa wong kang sing dihormati. Ya, disawang kuwi yen bapak ibu dipirsani, yen para putra ya disawang tetep nggih. Nah niku wau bab basa krama, ajar nulis ya. Para putra muga-muga kanthi piwulang ing dina iki tansaya ngerti, tansaya paham apa sing disinau. Nah, tekan sepene dhisik, sesuk awak dhewe bakal nerusake bab ajar basa utawa belajar berbahasa. Tekan semene muga-muga para putra tansah diparingi sehat.